Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kulat Junior Bos. Jadi kali ini aku nusul mancing Mega ya loh. Ini mancing Mas Andrew bareng Mbak Dinda sama Email. Ini adalah FOMO mancing, FOMO ya. FOMO mancing bos. Oke, di aku. Belum benar nih ya, itu kan cacing ini. Aku gak ngerti. Mbak Dinda itu teka benar napi rotone dawa, Mbak Dinda. Gak? Bisa mau notok lho ngesakno. Mel iki rada rono. Sas. Wes. Aja mbok angkat. Ki FOMO mancing wis mbok antat es iki lho. Ya Allah ya Rahman. Kok iso? Iya, gak segregane keselan ngecai. Kita penak gitu dah. Lah salah kowe gak gelem anggok kene ngono aku nek kuine. Kita bedin buka asih tak bedin sedat to. Lha sapa sing ngomong tangane papat? Nah lah aku dipotokno mesti aku alek dhewe gak nggo kardigan iki lho Mbak Dinda barangku. Sok wong-wong ngono. Arep blok. Alah ki piye ki nek nyodos ki sandiku ndak. Wis tengene jalan. Awan ndi to? Awan biru. Iki piye to? Kocokane iki. Ki piye to nek nyodep ki? Gak megah ya. Kuwi kayak ngisor gak apa-apa. Iki sebenarnya. Kok randang disaut-saut ya? Mbak Din tenggelam iku lho. Oh, rapi terakhir mbok angkat lho ngono lho Sum lah. Ah mancing tak diangkat iki piye? Mancing Mas Andrew boy. Ibu bapak guru. Mancingnya cemplung ora minggu ya Allah. Kan kono Mega, Mbak Dinda sama Email bos. Piye perasaan mancing aku tak petokno gentian. Aku pengen mancing ya nih, kayak bocil-bocil, bapak-bapak. Mega lho Mega. Ini susu ya ga? Ora oleh iwak-iwak Mbak Din. Aku tak nggih kuwi ga nggih iki ga? Enak yo iwak. Golek tarman. Hah? Golek tarman. Lha kok gak nggawe dhewe mengga? Ki wis. Oleh Pak pernah ngkur kira-kira kok gak nang kambang aku ilang ndi. Lho. Kambang aku di kambanganku. Oh gara-gara ndul. Ndak kayak piye? Fotone. Aku tau Mbak Din, ya pengen dipoto. Kira nyilih kardigane. Kok tarik copot. Ngono ndam kardiganku digawa. Oleh Mega. Oleh tarman ya, widih, strike. Aku oleh sama ini seneng kok, Lek. Masih agak tak gomble seneng aku kayak enak strike ngono kuwi. Timbang iki mau meneng-menengani mancing. Kayak SD loh. Mancing adalah Lagi imajine gak oleh-oleh jadi. yo sabar jadi mancing rasa. Mancing terus ngene iki. Terus ya kayak gini. Kilo salah mancing, cacingnya akeh kilo. Lho, mulai jupuk kono. Gawe iki lho. Gawe iki piye to, Sum? Sum ka begamu Bu. Sum ya oleh Sum kowe. Sum, angkatan wi Sum. Angkat. Oleh ha? Orang ngono. Nyantol ta ya. Calone. Ya Allah, Sum. Nguncak kayak entot. Mas diplok memang aku isin. Pas ngene. Kok iso isin? Oh iya, akeh sing takok Mel. Takok apa to? Tekok iku lho. Medhuren e? Mah, Lah aku gak dipoto ngono kuwi. Mbak Din udah dhisik. Ndang Mbak Din datang. Ngono lho foto-fotonan. Apa kowe Mbak Din foto kene kemana-mana iki lho tak kene. Enggak bakal ini. Pikir aku ibarat kowe kamera. Oh, tak kabar. Jadi iki medhuren saya coba medhuren e. Nah, iki namanya adalah Email sing banyak menanyakan anaknya siapa?
Anake lek Teko-teko Pak Agus kayak. iya maksudnya iki gak ngono kuwi. Anaknya almarhum lek Bagong Bos. Aku mesti ketok raiku. Saya tadi nak aku tak mati. Yes, aku tak BS ah. Tak meneng aku tak dene. Gini ya. Buat Mas Andrew, terima kasih ya. Iki apa jeneng pancinge? Coba aku tuh ngisor. Ora mbok unjukno. Semono jadi. Ki wis gak bayar mancing kok ya. Mergo oleh gak oleh karo. Nyapa nek kok nek aku. Kayak bocil-bocil ki nggowo sekrek apa itu? Jaring malah. Udah enggak foto tuh. Ya, ki aku harus foto dulu ya bos ya. Cekidot. Ya pada akhirnya mancingnya ruwet guys. Mancingnya ruwet, gak iso mancing iki. Iki gak iso mancing nenek. Pada akhirnya kayak iso mancing guys, sitok-tok. Sing sitok digo mega. Ini Mbak Din. Iki. Apa wi? Enak suara apa Mel? Mbuh. Kruk-kruk ngono iki ngono. Wi deloken wi. 0,8. Kambangmu wi deloken wi umpanmu cek ora? Utuh. Kon nek ngumpani ngono. Jadi mancing apa ta yo ya. Loh, sapa sing nguncali wi? Tak video Mbak Din. Oh, diuncali watu sapa diuncali watu enggak? Jahat kali kalian. Kayak video tuh 3 wir mesti. Lho. Si mancing stok tok guys, udah ngombe es ya genah. Din. Ngombe es ya genah. Lah asing gas tak andi. Mhm. Mega. Ora no, ya karo Dinda wae. Jum. Enggak wean. Ada uri. Ya lah. Ngapa nih to? Karena ada nguri. Tangkese iki gak kayak biar terlalu Iki ya. terlalu ngene ya, anjlok ya Dinda. Ki iso ora tuh cekelan din cekel. Iki arep digawe video tak bem kok sih. Oh alah. Mancing FOMO kuaprek. Dinda bareng. Kena. Lho. Ih, dua no. Mancing kelorak to wi. Wih. Ayo Leman. Tapi oleh ya. Ini disambelno korek, terus digoreng garing wis biar lek oleh ora kae. Oleh. Wih. Lepan dia malah dolan micuwi lipal Pandia. Pandia mancing malah semono tok. Ya Allah. Pilo, Adik Yuan lu dan kambangannya nih kok. Gak makane sing akeh ga. Paling gugi. Terus ada siro lu. Gak ngono. Gak ngono. Gak apa-apa. Suka-suka. Oh, suka-suka. Mancing suka. Niki FOMO ya iki. Dia tahu apa ini tapi kok anyar bos iki nek maring sebab Mas apa. Tapi ngene Pakku iki, tak jupuk ngomongnya turu to. Jupuk goleki paling, tapi ku ning ndi ngono paling. Iki adalah FOMO, mancing. Jadi numpak kapal kok enak kapal. Balik kok mau. Balik kayak mau ndi. Pasaran ya, Badin. Padahal nih caranya nek sopir. Kae malah ngobok ki golek apa lek kae. Wis. Lah ya. Hujan, ade wis gak FOMO nek ngene iki nggo. Maksudnya wis gak angen-angen nek mancing ae ben sik kita lihat Mbak Dinda kambangane. Oleh perakal David bos. David say hi. Apa ta BM? Say hi. Abis piye to David ya? Kalau Andrew tua pinan ini bos iki lho. Andrew Mega wis mendino mancing ning kene bos. Malah pancing loro kayak wah. Andrew si dantal ya, kayak dantal abis ya. Wetenge jumblik. Wetenge ya lho gak kuat aku. Mangan apa? Kilo cacing, Kak. Kilo cacing. Memang tuku apa? Pelet. Memang tuku pelet. Tuku apa? Tapi enak. Gak ada. Halek man. Rendi to. Kene lho Kak, rendi to. Kilo es. Klambimu ya Allah. Ngabok ya ampun.
Kok yo wani mabok iki lho. Ngawur tenggelam ngawur lambene zoom. Iso email iki lho. Iwake iki ndi to? Ki nek ngumpani kleru ya, Ga. Jajal delok Mbak Din nek mau ngumpani kayak piye. Aja rutna lho Mbak Din. Aja mbok rutna Mbak Din wis, karek stok wil please. Wah, aku masih dewe. Ki ruwet wis. Ruwet sitoke ruwet. Ruwet Kak. Lah iki kathoke koyo semburu. Jajal delok ndro katak mengguri. Yo. Kilo cilik Mbak Din, penak Mbak Din. Lebih Mbak Din malah tuwa habis sih. Iya. Dawan iki, Mbak Din. Nyemplung kur sakmono lha apa arep ning kok kae, klorak-klorak ben nyantol. Kowe gelem kowe renang rono. Lah arep adu sapira mancing ning kono, emang kambangamu ketok lan ning tengah. Angen-angenmu ki piye? Ketok abot kok. Ketok abot gondole gak iwak. Kok iki. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Isum. Cacingnya dipangan tuh, Sum. Nyemel. Kok jadi cemplung nah iki lho. Iya. Kene jek dak kene anak iwak paranane jare nyerok ae. Kok ngene. Bisa wis kono. Nek iwak pangan gak. Ora lah, wedi karo kowe abang ae. Kok iso aku lah Dinda iki lho. Wih, lah loro strike lek. Tapi nyandra pancing. Nyandra pancing tapi lek. Lek mani bos, single dong. FOMO mancing pada sore hari ini sudah terlaksana ya Bedin ya. Jadi sekarang naik mancing aja. Terima kasih bos. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe hanya di Kulat Junior. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.